Niki ketingale wonten di magic power, wonten energi ingkang luar biasa. Ketingalipun niki pun etok-etoke mboten nyawang kula niki pun jane pun ngaten menika ning mangke menawi pindah mriku mboten etok-etoke nyawang mangke langsung geger. Nggih niki Kanjeng Adipati Dembu Pokal Gaib. Formasi posisi duduk Waranggana menika yen saged wonten ing wanci ingkang badhe dhateng menika Ibu Drenil Sudarti menika geser wonten mriki. Mbak Mega geser wonten mriki. Terus sedaya lukir ngoten. Setuju mboten Dimas? Saged ning niku anu niku mengke. Halo? Nang masalahe anu mengke. Jeru. Ati Mas. Pak Kiai wau ki ngendikan ngoten ki kan kulinten teng pondok pesantren. Dadine pirsa Waranggana niku lak ya kaya pirsa jenang. Jejeke atine wong lanang. Sian pinter. Jenenge jejeke atine ketok ora meng atine nduk. Yo. Radharana. Nggih. Apa kowe dadi siji karo kene? Ora iso didadekne siji. Gak konsulat. Tulung mikir siji. Ndak kepedak. Samundur. Ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk Kanjeng Adipati. Semanten ugi kula ngaturaken pangabekti Ndara. Iya. Kowe wong sakloron ingsun tampa sungkemira marang ingsun. Aino ninje. Kasekecakno nggonira padha lenggah Aino kepara ninje. rehne mirunggane wanci kasuwun nglekar sekalian. Ayo ngestokke dawuh Kanjeng Adipati. Kero. Sabrono. Niki ngestokaken dawuh Kanjeng Adipati badhe wonten dawuh menapa? Sampun ngantos tidur regem-regem kemarung kula aturi regem-regem kerupuk. Monggo. Regem-regem kerupuk. Injih semanten ugi kula Kanjeng Adipati kula ngaturaken sembah sungkem sampean ndegem tak antem. Nggih niki Kanjeng Adipati Dembu Pokal Gaib. Formasi posisi duduk Waranggana menika yen saged wonten ing wanci ingkang badhe dhateng menika Ibu Drenil Sudarti menika geser wonten mriki. Mbak Mega geser wonten mriki. Terus sedaya lukir ngoten. Setuju mboten Dimas? Saged ning niku anu niku mengke.
Halo? Nang masalahnya anu ngepek. Niki ketingale wonten di Magic Power, wonten energi ingkang luar biasa. Ketingalipun niki pun etok-etoke mboten nyawang kula niki pun jane pun ngaten menika ning mangke menawi pindah mriku mbon Etok-etoke nyawang. mangke langsung geger. Kula menika ngeman sanget nek ngantos panjenengan caket-caket kalian sinden kalian waranggono nggih mangke. Oke, Pak. Nah, rada mepet mriku ngoten nggih. Soale kula niku pengin panjenengan niku betul-betul dados mutiara, berlian, mahligai yang menjadi dambaan. Nah, mangke nek soal selebriti Gunung Kidul ngenten lewat, mangke pun paling boten menika Amerika ngoten nggih Pak nggih, paling boten menika Amerika. Ingkang menika mundhutipun kotang ngertos nggih Dimas nggih. Nggih. BH niku harganipun 2,5 miliar. Oh, nggih. Khusus kangge wadah kono ongrok menika wae. Menika lapis prada nggih, Pak. Lampis Prodo nggih. Pengen Emas ora nek berlian. ngono kuwi. Mari mati sampai kok 10.000. Oh, bralan. Wong iki ya ndelok ukuran. Mbok Suhin. Udu 10.000 lho. Sing selundupan kapal ngono kae. Niki rencanane niki sindenane ten mriko kok panggunge ten mriki kok Pak. Nah, ngoten niku soalnya Dimas niku supados aman rumiyin. Oh, ngoten. Nggih. Nggih, Soalipun pun niki nek kula nyawang Mbak Mega niki kan piyantunipun nggih kejawi ayu ngaten niku genjah nek ngaten niku genjah. Ora niki Genjah ampun niku dalem. maknane genjah niku Oh, sensitif gitu. Nggih pokoke diucali kantrok ki meteng-meteng lho, Pak. Nah niku ora mbahayani sanget ngaten niku. Dadi panjenengan kedah saged ngreksa saestu sebab dalang niku Dimas, dalang niku nek cara pakemeng agami wucalanipun para sunan niku kan mandalla ngala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi. Sing sapa wonge nuduhake dalan kebecikan mongko wong mau sak pemburine bakal entuk ganjaran kebecikan kaya sing dituduhke mau. Lah jenengan wiwit ngajeng kala sampun mucal kesaenan. Ha niki ketoke mboten jodoh niki Pak kalih kula terusan niki. Nggih. Rak mboten gerah penggalih tadi Mas. Wah, mboten masalah kula niku. Lahir batin kula niku wong niku los ngoten mawon. Lah alhamdulillah. Kepripun kemawon niku kula niku pun santai mawon. Lah ngoten niku nggih. Ngeten nggih. Niki sawetawis kula pun timbali wonten panggung matur nuwun sanget. Namung badhe nderek kalian Romo Sulis palaran sawetawis nggih miyak swasana supados langkung gayeng ning mboten kedah sami kados dene penyanyi, mangke nggih bedake antarane guru ngaji kalih penyanyi. Ngoten nggih Pak Waluyo. Sebate padha nggih mboten napa-napa. Ya beda ya padha piye. Nggih, ya engko. Ngerti sifat pangeran kang wus nyipta gumelaring bumi langit uga ana mega mendung isen-isene jagat kang supaya manungsa lemah syukur katungkul buruh kadunya
satemah do lali mati Kowe Mbah Wal kowe. Niku umpama sakderenge niku etungan ngoten terus rak seripat-seripit ngoten nggih niku Menika kleresan kala wau nggih wonten ingkang ngersakaken Wonten ngimpi berarti nggih. lajeng mawon Mbak Yu Mas ini ingkang seripat-seripit nggih kula iya. lingguh genti ngoten niku lho. kek Nggih. madhep niku kek ngoten niku. Oh, terus Ayo, pundi Pak Dimas? Ne. Sampean mangatek gek joget to. Oh, nggih, nggih. Seripat-seripit ora jogeti nek keselak. Lah kowe iki nek mau ngombe lah seripat-seripit lembehane lho. Iki mau penjarahan Pak Arif Gunadi wis palaran. Nggih. Nggih. Palaran kaya dene bawa ngimpi. Nggih. Suarane Pak Arif Gunadi pancen jos. Landung ta. Mongko aku ya ndedonga lho mangarepmu. Piye? Muga-muga kleruwa, muga-muga kleruwa. Lah ndonga kok elek lho. Hanya ini. Niku kula gawe sing mboten apik swara sing nomor 7 niku wau. Oh, nggih, leres mulane Nggih. kok. Nggih. Ya langsung mawon. Nggih. Seripat seripit lembehane mrak kasimpin gandeng Ya, ayo. weragane anglam-lami Hatiku sono dasar ayu maksih kenyo tanko jiwa Ya ya. Tak gandeng malah moyo Nggih. nggih sampean Maido Wiyaga. lho kok malah Ngece main Wiyaga. ya ora no Ngapike kok ngono. lah kudune piye Lah karepe iki kepiye? lah sing bener piye Men rame itu. lho ngece kowe malah luwih ngece monggo Pak Kiai Monggo. Katon bunga Besos angat ibu sono kuciwane masih mau among ngimpi Nggih. Matur sembah nuwun menika wau pamundutanipun Bu Wiwi Widyastuti. oh nggih Nggih. ngaturaken Nggih. mimpi ning mangkeh
nek pun mantuk nggih dados kasunyatan. Oh, lah. Menika kedah ngaten menika. Kedah kasunyatan. Nggih, sementara ngimpi rumiyin. Nggih, matur nuwun. Matur sembah Nggih, nuwun. mbok pilih ngaten mawon nggih Dimas kok Nggih, Pak. sajak. Nggih, sembah nuwun banget. Wah, sembah nuwun banget. Saking matur nuwune kok. Nggih. Nggih, Matur sajakipun sembah nuwun ngaten, sanget. mugi Nggih. sedaya pinanggih karaharjan, Amin. kasaenan, Dimas ugi tansah misuwur ngantos Amin. saindenging jagat Nuswantara. Amin. Ingkang paling baku dipuniati kangge ngibadah Nggih. lan sedaya kedah ngginakaken niatan ingkang ikhlas lillahi taala. Nggih, Kados amin. Mbah Waluyo menika mboten dipun bayar nggih ikhlas lillahi. Wah, lah gue banget kowe kelas banget. Matur nuwun niki ketingalipun ringut kula tak mlayu nggih Dimas. Nggih, nggih. Nggih. Menawi panjenengan menika ora ikhlas saestu to Kang Mas. Kula mboten dibayar mboten napa-napa nek ora isin. Nggih, nggih. Terus langsung pucet ya panjenengane. Waduh. Lah niku pucete mboten amargi wedi mboten dibayar kok. Oh, Lah. saking mrikone nggih. Nggih saking mrokon nikone pun ngoten niku. Matur nuwun. Nggih, matur sembah nuwun nuwun sanget. nggih Dimas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yo. Izin derekaken sugeng mundur sinuwun mugi rahayu. Sampun ngantos kondur rumiyin mangke Oh aja. iya. Buru-buru kenyataan. Nan. Pak Arif Gunatimu ngendikake dalang aja cedak-cedak karo iki soalé nek megahe ketoke sekarang ginjah. Dadi diuncale kathok kowe meteng. Pak Arif Gunati mboten pirsa nek suhi niku gegermisan men meteng niki. Kok padake tanduran pari yo. Lah iya. Nek wis tuwa nek kuwi gampang tukul Nek niku. iki kowe gampang rukul nggih matur nuwun. Nggih menika salam-salam rumiyin kagem pamirsa wonten dalem. Nggih pokokipun salam sedaya Nggih. sami mirsani Menika wonten pepanggihan. Pak Nardi, sak kanca wonten Dusun Ngunut, Mas Erik, terus Nggih. Suraji, terus apa meneh? Menika wonten ngarsanipun Mbak Agnes ingkang wonten ing Kronggahan, lajeng Mas Dwi, Mas Tri, Nggih. nggih Pak Yosef pokoke kabeh ingkang saking Basuki Sleman. ketok, Basuki. Kalimantan. Tak kira kijing. Oh, Basuki ra melu. Nggih sampun kula aturi salam-salam. wonten pamundutan ingkang kedah pun sendikani. Mulane iki kedah disendikane kabeh. Nggih, gimana sing cekak-cekak wae RDN Nggih. KPLNG. Apa kuwi? RDN KPLNG. Oh. Apa niku? Rondo Kempling. Oh, lah Sing nggih. lagune piye, Lek? Ras mundi Mbak. Ndak pundi kok ndas mundi. Pundi. Ndak pundi iki kepiye? Arep neh ndi ta? Ayo, ndak pundi, Mbak Ayu, pada tindak pundi. Nek ati ngarene tindak wae ora numpak taksi. Wis beda lagu kowe iki. Dewean, Apa ora wedi tak tinggal lunga. aku golek ganti. Sembrono. Iki ngenten mamundutan. Nggih. Anu nyuwun tembang lali janjine kalih podang kuning kakentonaken dumateng Bapak Untung S. Lajeng Bapak Haji Sumadi SH kalih Mbah Lurah. Ngerti niki? Mbah, ora ngerti aku. Walah wis ora kena diwaca iki ra masalah. Saking penjaripun Pak Budiarjo Kulon Progo. Ya. Lali janjine anu mawon riyen anu sik. Napa niku? Manut sing pundi mawon. Nggih, rada kempling niku ben wae. dikancani kalih sing pundi mang milih niku. Lah nek Rondo Kempling niku Nek bocah-bocah niki do mboten kersa. ora gelem, mesti. iki Nah, lagu soalnya anyar kok. Lagu anyar durung iso. Kok anyar lho, kuwi wis kependhem lho iki lagu iki suwe lho. Lah yo iki diduduk anyaran dadi kuwi Oh, ora iso. ngoten. Lah rak ngono. Nggih, mangke lali janjine lare-lare sing menik-menik iki. Heeh, kuwi ora menok-menok. Monggo Mas. Rada-rada Mas. Iya ya, ayo. Tindak bundi mbak ayo sampeyan arep tindak bundi nyala nyaren tindak bae sampeyan kok ora numpak taksi mbak ayo sampeyan napa ora wedi timbangane kula niki meh nganggur mbak
Ayu mbok monggo kula kancani. Aduh, aduh, aduh. Kelarasan alias kebetulan belanjane nyadar rata kabotan yen pura ninggali tekan omah kula omahi Aku arep borong tekan omahe. Tekan omah Kok wae. omahe iki yo gelem. Itu piwang lakan lakon dadak golek renungan. Lan iki blonjon apa Mbak Ayu jajane arep pindahan. ampun kelo mas sampean ampun kucewa Maksudnya aku lo rondo anyaran ditinggal lunga aban-aban lunga blonjo ning pasar wareng. Nyelep rawana ronda sing penting sesuk ora gelem njaban. Pengen semarang mas tuku gelang apa anting-anting jok subalang ya dicemen kembling lo mas Tindak bundi Mbak Ayu sampeyan arep tindak bundi. Kalau kedengaran sampeyan tindak wae Mbak Ayu kok ora numpak taksi dhewe. Mbak Ayu sampeyan apa ora wedi timbangane kula niki nganggur kendeng. Mbak Ayu mbok monggo kula kancani. Ngabur. kelarasan mas Iya. alias kebetulan belanjane kata rata kabotan yen purun mas tinggal rencani katakan nggo omah mangke aku lapi jeti Itu piluang lakan lakon dadak golek membungan. Lan iki blonjon apa Mbak Ayu jancane niki arep pindahan. ampun kelo mas sampean ampun kucewa aku lorondo anyaran ditinggal lunga Aban-aban lunga blonjon ana pasar munut. Prawan rondo sing penting karo wong lanang sing manut. Pengen semarang mas aku bilang apa anting-anting jok sumalang ya bentan dadi jamin kembling Reketek. Siji. Iki wis rampung to, Mbak? Wis Ora krasa. dan urung dulehke gamelane. iki mangke dudu cucak rawa lagune iki rondo kembling Rondo kemplit bucak romo. nek cucak rawa piye dadi iso diganti Bisa no, pamane. Pamane kowe sik aku. mamane cendek apa dhuwur Ndek ya kena dhuwur kena Nah, nek ndek kok akhirnya- tidak. Sak tekane. contone sampean nang nyantani Nek ndek nggo dolanan bocah. Coba molen barang. ora ngono Mangges kuli barang kok enggak ku dapat. heeh umpama sampean pengen ngunjuk teh ngono iso ngene Rasa mulai wong kene wae akeh. yen sampean kepengin wedang kopi Rasa apa mengko diladeni. Nah. nek kowe kepengin ngombe wedang putih
rasane ndi ora sah mulih. Terus apa nek? Nek kepengin ngombe wedang susu. Meng apa karo cangkeme mencu. Lah apa nek ngombe muni susu kok. Lah ya ora nek arep mundur kena arep mensu to. Nek kepengin ngombe wedang jahe. Wedang Ngenteni wong dadak digawe. Nek kepengin ngombe wedang jeruk. Meng nembung karo rada ndungkluk. Lah kok tak ndungkluk. Sopan no. Oh lah ya. Jaluk susu. Gak. Nek kowe kepengin mangan sego. Nang kono kae isih ono. Kono wae. Nek kowe kepengin maem lawuh. Wis Lawuh. cukup ora usah pegewo. Umpamane kowe kepengin tempe goreng. Lek nembung ra kena karo metrentreng. Umpamane kepengin tempe bacem. Lek nembung kudu mesam-mesem mendinaino. Umpamane kepengin tempe mentah. Lah kuwi mengkare mlumah tangane. Tangane. Ngerti karo aku. Tangane. Lah apa njaluk tempe? Njaluk tempene. Bener Jeng, bener. Aku bareng takon nggon kono mau kok terus isen-isen gimana gitu jawabanmu. Lho ya ora to mengkare rumah tangane mbis banyu. Lah kene kok ora cetha. Lah urung rampung yo. Ya wis, upamane aku kepengin tempe mentah, mengkari ngomong karo wong omah. Nah, Sale mau bar blonjo. Lah ya kok tak tukokke. Ketoke ora sah. Lah kok ora sah. Wong wis ana, wis ana. Ora sida njaluk. Ngono dadi masalah. Lah, Nggih, menika kathah permintaan lagu. kathah ini enten. Nggih, monggo. Sugeng dalu nggih dalu nggih sugeng ngayahe gati nyuwun tembang sideman saking keluarga Pak Budi lan Nggih. Lek Suyan wonten ing Pilangrejo nggih nembe nobar. Monggo sinten ingkang badhe pun aturi. Monggo. Iki manut enten anu jenengan manut mawon kula ora arep napa jenenge cara-carane Sekali-sekali milih des ngono lho sing ndi. wis ora ngono. Nek wis ngene iki bintang tamu Nggih, menika oh Dik wis Dik niki Mbok Dik Saras. Oh, kaya ngene kaya Mbok Dik iki lek nek uti iki nek iki adik. Sing penting ora tau lara. Lah kok ngapa? Tansah pinaringan saras. Waras. Kene Nduk. Saras. Aduh wae. Yo. Apa wingi? Cilik wae medhun muni kok. Aku piye? Iki lho sing muni lho, Mbah. Ya ora. Calon jenengan. Muni piye? Muni Nggih, menapa rumiyin menika wonten ingkang ngersakaken sesi deman. Nggih. Terus lali janjine. Nggih, terus niki nggih enten gubuk asmara. Gubuk asmara. Iya. Emilia, Nak. Sisi deman apa gubuk asmara? Sisi deman wae. Nggih. Gubak-gubek kowe. Iya. Mami bawa mbak. Iki jan Pakai, ana bocah pakai kok lek bawa. kuning kaya ngene iki biyen piye ya? Sek kuning apa? Cetakane iki piye ya? Iki lho awake iki lho lek mringin kok gedang goreng. Gedang goreng kok ngene iki ndah wajane. Wajane ngopo wajane? Ireng ning ora gosong. Wajane piye, Mbak? Ora ngerti lah kok takon aku ngono sing duwe mbok. Lan jenengan sik bayangke kok. Lah gun bayang kowe kok. Ayo. Aja guyang-guyu wong wedok ki anggere guyu obah kabeh sak eneng-eneng. Lah nek aku ki piye? sik obah apane? Apa ngadem kok? Ya, nanonan. Ndah gandros. Wiwitane anderek sang peke Mo. Wong wedok iki nek nyuwara suarane ra tekan ki sikile ngarep mburi ngene lho. Lah men piye? Dadi suarane landung. Wah lah keneng pines. bagus kang olah bedaya Pane, tulung golek
jilian pukul. Ngopo? Engko ngopo? Iki lho enek paku sing ngene iki. Wah, gur kena semono wae kok lemu bengok-bengok. Lah iki karo cileke lara lho. Gur cilik ngono wae bengok-bengok. Lah maksudmu piye? Menjalek gede. Ora ndek maksud piye-piye aku. Oh iki ya lara tenan kok. Kon nglingguhi Mbah Waluya mawon iki. Kowe metu geti ora? Metu ora? Kene men kenana gak ditokke. Ayo, Iki ayo. lho tenan iki. Rada maju wae to. Nah, kene. Oh jembar banget ya, Mbah. Ah jembar banget ki yo disewa ae padha karo. Iya. Sowan menyang kota gedhe. Engko nek suaramu apik lulus, wis Pak Jiran wis dandi kowe arep dijawani gedang. Utri rong uler. Gedang Kayak juragan pisang kok ya. Wah iya, Orang uler. klambine ora neng sing ora batik. Lah, Lho kebak tutuh kok buat. Berono. Iki ora kena tlutuh iki. Bantur terus yung yung. Kula tak jilele. Iki. iki Tulung nek ampun rampung kalih nginggil nika sisan nggih. Iki tenan kok. Nah. Wo, lah peniti kok ya, Kang. Alah. niki gandreng wek joget meneh. Ayo. Lendang kuning. Iya. Selendang kuning Rasake. kang saking Bukin. Nah, mau pernah ke suarane atau guru-guru wae lho. Nek kok nyekel kene wae nggon. Iki ki usume lara lho, aku arep nyoro wae angel kok. Iya. Oh, nggih, mugi-mugi Niki niku. kindang saras nggih. Lampun lho niku. Lah niki Nggon aku ki nang leloro sing padang banget. Napa? Disenteri. Kayak iki desentri ora kok disentri. suara kurang permono ning wasis ngungro Ora wingi sampean jarene arek takon ukurane sendale saras ki pira arek kok tukoke apa piye? Biar tak lungsur tak nggo anakku. Pola. Ya jan leloro saiki yo neko-neko tenan. Ana leloro ki sing dadi kapane won. Apa? Lah, Tepus. Iki tipes. Oh, tipes. Tepus ra. Tipes kok tipus. Nano. Angung romarang bendara tiasulestya Abizer. pijer ngincangake alis Ini mau ngadeg engko nek gejongop lho. Dadi nganti ngene iki lho Pak Ne. Sarasi ngene iki lho. Demang nek kepengin suarane apik iki ngene iki kok. Ancang-ancang kok. Ora mlayu. Terus terus tresno sesideman Ngantek kaya lancaran apa wae. Ya. luwih becik patenono tembang berpisah
aku isih mampu lateni selamu mangka kowe bocah gunung nadyan bocah gunung katukan jrimpo jiwa raga buka burung kehormatan mantro tubuh kanyo urip ana kutha gedhe paling tak bukake sae sene Hei, apa-apa wae senadyan sesideng yo. luwe becik patenanmu tembang berpisahan marang tiang suwesto tak rewangi samudana marang kulawar garwa putra lewat pincang ngerismu kawasan landang rasane hatiku senadyan musling serius aku isih mampu mangka urip ana kudu gedhe kowe tak tukoke masak isine kowe apa-apa wae nadyan sesideng mesti sadar matur nuwun sami-sami Nggih, matur sembah nuwun iki mau sisideman. Pamurutan wis kok ngendi nggih wis tak lebokke ngetas kok. Nggih, sing penting pun dirumat. Lah nggih. Sing perti. Aja Lah, nganti sember lewer ngrumat kaya ngono kuwi. Walah padune. Alah kaya ngajari ya sampean dhewe Ngajari. lewer sember kok. Lah ngopo lewer sember yo ora kok. Ah ya tenan kok. Cekat kancane 50 dulur eglis ponakane jebet. Nggih. Kripik gedang kripik telo kabeh padha dinilai gorengan. Ya kuwi ngopo kuwi? Wih, Kripik gedang. Ya napa neh niku niku?
Sithik edang. Ana podang kuning pamundutan, Mbak. Nggih, menika Mbak Mega Mega. ingkang nyelirani menawa pamundutan. Nduk Mega. Ya langsung mawon. Langsung kene Nduk Cahayu. Ya kene tak sikene tas e ndak jangkai tas. Alah. Lha nek kira ramuni. Hah? Ramuni meng jelek-jelek biasa. Lah ngopo ramune? Bocah kok ya. Le sabukan kenceng. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng dalu Simbah. Nggih, sugeng dalu, Nak. Wah, jan Pak. Putuku sing ayu dhewe. Ki bojoku yo ayu dhewe. Hah? Bojoku ki yo ayu dhewe. Aku ayu dhewe, Pak Ini Ne. nek ana kancane ora nek gur dhewe maksudnya. Aku ngenteni Mbok Suna ngomong, aku dhisik dek enom ngene iki lho Pak. Wis Aku genah. ora, aku biyen ora kok ngene. Brindil kok jarene Mbak Waluya. Lah, Brindile jane- tur meneh rambute kriting ya ra. Kayak umbelen nangka 11 ya. Iso resik rak kono sing ngedusi. Ya aku ora telaten nek ngedusi dadi resik. Diken cacake pirang-pirang. Iki suhin ki le putih ki mergo wedak mergo nek jane tatune gudeg ki bos. Ayo wis semen cirine bojo ki rasa diudal ning ndi-ndi. Ya, ora Wis apa-apa. dadi pilihanmu to. Iya. Jarene nek ora aku trimo mati ngono ta? Oh, aku terima nek ora kowe tenan kok aku hin tenan. Tujune aku ning alam donya kepethuk kowe. Lah iya lah nek ora Ya liyane no. liyane. Jeru. Ati Mas. Pak Kiai wau ki ngendikan ngoten ki kan kulinten teng pondok pesantren. Dadine pirsa Waranggana niku lak ya kaya pirsa jenang. Jejeke atine wong lanang. Sian pinter tenan. Jenenge jejeke atine ketoke ora meng atine, Nduk. Imane barang jejeg. Ya kan memang kudu ngoten. Lah, Lanang nggih. niku kan gampang keneng godho to, Mbak. Soale wong lanang ki do duwe godo. Dadi biasane Pak, Kepiye sing cetha to sampean ki nek matur. wong lanang ki kebak ing panggoda. Godo duwe godo. Panggoda. Tulisane gudo karo godo. Padha ora? Go ki mesti nganggo u. Nek go ki nganggo bunder. Godo karo godo iki padha tulisane le maca ya godo. Padha kok ngayal. Wis Nyoto karo nyoto. Nyoto. Tulisane padha. Padha ning beda macane. padha macane. Makane Nggih. langsung mawon nggih. Oh nggih nderek mawon. Wis tengah anu siji. Ya. Yo. Podang kuning napa? Podang kuning. Podang kuning. Oh iya. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Luyuran anggoleki sing tak sayang. Pitiran gonku pitiri ora krasa. Iya. Awanan
mawon. Pamundutan sampun dipun pinangkani. Nek sing pamundutan sing akeh banget iki nek rana wektu. Nggih, niki tesih akeh. Nggih, napa niku? Wis akeh dilanjutke mengke nek goro-goro. Niku tesih mboten sing dereng. Wis niki mangketan jula-juline dereng ning. Oh. Ora ketan sok larik ya. ora ketan. Oke, siap. Julat tok Langsung mawon. bae. Ketang sak lare. Iwapite dodro mentra isih cilik lara boyo. Nggih. Wadangku senep kok kakean rujak lawang diinep jare mergo ditobrok luwak. Ora ngati-ati. Aku nginep ana sing ngajak gene ketangkep bejane awak. Ngono kuwi lak salahku dhewe. Lah iya. Tuku apem wadahi tampah ketimbang mendem ayo ngibadah. Ape. Ya yo ya yo. Tak dongake warga njelo sansaya suwe sansaya elo sing ngundang aku muga-muga ora kapok men kena tak nggo tuku klambi karo kapok tak dongake sing rawuhi moga pinaringan selamat basuh lancar nggone golek sandang lan rejeki tansah pinaringan dening Kang Maha Suci Amin. tak dongake sing dadi petani Iya. sansaya tikel matikel panene sesuk taun buri iso kanggo ragat itu dan ini supaya tentrem keluargane nyenengke tak dongake kabeh sing padha bakul nek ora ana mobil kudune lak ya wani mikul dodol sing jujur ora kena padha ngibul badhe sithik rong ithik nek nrimo suwe-suwe kumpul Saiki sing padha lenggah. akatur kabeh para pamirsa Ya. monggo sami-sami suka-suka parisuka nanging sampun ngantos supe sami ndedonga mugi tansah pinaringan slamet kalis ing sambeka pun ngeten mawon Nggih, matur sembah. ngesahi utange Pundi-pundi anune tak simpene lho ben ora nyerimpeti eblek. Ngeten iki kedah steril. Oh, lah nggih. steril Nggih, aja nganti ana bocah sriwat-sriwat terus nduwe eblek. oh iya aja nganti ana bocah eketan turut mburu eblek Lah. Heeh. dan nanti banyaknya Matur sembah nuwun iki Oh, kula ngeten. ajeng teruske lakon riyen Oh, ngoten pemundutane iki. sing akeh. Dienggo mengke nek goro-goro. siap Ya. mangke kula tenggo wonten mriku Kono Nang ngendi? pundi? Teng griya. mriku monggo derekaken Monggo kalajengaken. Nggih tak ngombe sik iki serake ras bene. Oh. Terane nganggo serak barang. Ayo kok ya menungsa nek. Oh lah nggih. Nggih Iya. muga-muga kek ndang mari le watuk-watuk. Ora meng rodok niki watuk tenanan ngene. monggo lajengaken Nggih, matur sembah nuwun ndherekaken sugeng kundur Mbah Waloyo kalih Mbah Suwin pinanggih sanes wekdal. Yo. Ayo nduk neruske lakon sik. Yo. Saurunge neruske lakon yo ndonga marang saning Gusti sik kaya biasane. Khususon nglarohi Kanjeng Sunan